Jajak saking grumbul temah kaget ora wekasan. Sinura adine peksi sena wujuding Janaka Sembadra babar Jata Gimpalan Dewi Jata Gini. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung mati dewa mati kaya mengkini penandang kang kudu ndak sandang ora nyono kewirangan uripku ana ngarca padha kang wirang iki ora bakal kendha ndak tebus apa wae. Sinuwun sapa iki? Kula kang abdi kepatihan. Pati kowe aja nyedhak aku, Pati. Ora mestine kowe ngaku ratu karo aku, Pati. Aku leleteking jagat gelah-gelahing bumi, Pati. Kapareng mirsani Kang Rayi menika dawah Kamtaka. Wis Pati, ora jeneng aneh yen dheweke semaput sapa wong sing gelem nglakoni kaya aku. Nadyan Paduka boten dawuh namung kula sampun wuninga. Awit kula namung tansah ngetut wingking tindak Paduka Gusti. Namung sampun ngantos kelantur-lantur anggen Paduka nandhut kingkin. Lelampahan ingkang nembe Paduka lampahi kala wau menika istanipun boten kersa Paduka. Panginten kula menika keparinging Gusti kang akarya jagat kedah wonten lelampahan kados mekaten. Dados Paduka namung dremi pinangka nglampahi utusaning Gusti kang akarya jagat. Namung dremi dipun tindakaken ing ngadamel gesang. Yen ngono aku ora dosa, mboten. Rak sampun kelampahan. Wis mboten dosa menawi sampun kelampahan. Kajawi menawi dereng menika malah dosa. Karana Paduka mboten ngestakaken dhateng keparinging Gusti. Tembungmu mengkono iki mau apa kena ndak andemi. Lho mboten kenging dumeh kalian menapa? Aku ora dosa, mboten. Wah, upama kabeh mok kandhane ngono-ngono tak kira jagat iki enggal remuk Patih. Sabab donya mung diseni tumindak kang kaya ndak tindakake Patih. Aku ngerti. Sing mau ucapake iki mung sabab nggonmu mbombong karo atiku ngilangi susahku, nanging aku ora bisa ilang susahku, Di. Kepiye wae kuwi adikku, Di, kenapa kok nganti celuthak tumindakku, Patih? Karana Paduka mboten pirsa, Gusti. Bumi gonjang ganjing langit apa nirkin sanging sang maweh gandrung. Ora patut tak sembah, ora patut tak basani kowe Kakang. Kowe buta-buta apa to Kakang? Kakang ketoh pentumindakmu Kakang. Kowe ngrusak marang suci ning atiku, kowe ngrusak marang ragaku Kakang. Kowe aja ngompah-ompah Jata Gini, aku ora ngerti nek Sembadra mau kowe Jata Gini. Kene ya kok kowe ya ora awas yen aku
iku sing dadi Janaka. Lah sing ngerti sapa to Kakang Batobat? Kepiye lakonku kaya ngene mati dewa, mati dewa. Wis Yai. Kula digetunana wong barang wis kebacut. Dibalekake wis ora bisa. Dadi kodrating jagat pancen aku karo kowe kudu nglakoni kaya ngene. Sampun kuwatos ingkang semerep namung kula. Kula ingkang badhe ngreksa dhateng aruming asma Paduka. Iya teh aja kebrebel karo liyan ya teh. Mboten. Iki piye kahananku Kakang? Loh ya gene. Aku wis ngrebini Kakang. Woi! Kok kaya wong ngimpi jatha gini. Wis ngrebini. Wis Kakang. Lagi wae. Iya Kakang. Ngegrayang ana wetengku ki lho Kakang. Lah kok wis gedhe kaya ngono. Aku nggumun Kakang ngrewe kedhep sepisan kok banjur tambah gedhe. Kedhep pindho kedhep ping 3 lek kedhep wis ping pira Kakang? Tunggu wis ping 9. Layak kok banjur kaya ngene piye Kakang? Ketara banget tak delik-delikno wis ora bisa Kakang. Kepiye iki Kakang? Wah, malah dawah keleresan wonten tangsuling katresnan. Dengkulmu melacat kowe. Wong sing tak karepke iki malah ben ilang kok. Ayo golek wiradat dilangake wae. Wah, dosa ageng Paduka. Paringi pasyaning pangeran kok badhe dipun nicali wa benjang Paduka seda mlebet neraka jahanam. Bebayi durung ngerti dosa ajeng dipitenah niku pripun. Lah kepriye dilestarekake ampun dilangake. Endah esming akeh. Ah mboten mengke kula le ajeng nyungging. Nek niku bayi temon. Mengkono inggih. Kakang, hopo? Iki piye Kakang lah kok? Bangke aku kok kaya ngene rasane. Boyok kok rasa pegel banget. Utengku kok kemrames. Iki ana apa Kakang? Lah Pate, kula iki lara apa? Wah, niku nek jaman Nyai Patih menawi raos ngaten menika genah menawi badhe babaran. Yen ngono apa kuwi arep nglairake? Selawat kuwat Kakang. Ayo tak kani mancing pagurumbulan kene maneh dilairake. Nalika miwiti saresmi wanci tabuh 3 bangun. Ing mangke wanci 3 siang. Kraos arsa nglairaken Dewi Jata Gini. Kabyantu Kang Raka Prabu Jata Gimbal. Minyak langse Mandala Giri. Bro, punang bebayi miyos kakung selawon-lawon. Mia sapa putramu Yayi? Wangune metu lanang Kakang. Lah dalah. Miyos kakung. Iya Kakang. Oh, miyos menapa Gusti?
Metu lanang patih. Walah calon gentosi kang ramane. Wah, suarane gedhe men. Wanci tabuh pinten anggenipun lair? Wanci tabuh 3 awan iki mau. Wah, latalah. Nek ngono aku wis ngerti. Yen laire wanci tabuh 3 awan. Kuwi aja neka-neka rembugmu teh. Aku ki lagi peteng jagatku. Mboten perlu peteng sedaya penandang kedadipun sandang menika keparinging Gusti ing damel gesang. Lajeng menika pun paringi tengara sinten? Wis badhe jenenge wong tuwani lanang. Jagat saisine neksenana anakku kang lagi lair iki tak jenengake Kala Srenggi. Kula nekseni dipun paringi tenger Raden Kala Srenggi. Iya. Yayi Jata gini. Apa Kakang? Wis anakmu gedhetna gula wentanana ing kraton nggawa sila mangling. Tuk sembering keluputan dumunung ana Raden Janaka karo Sembadra. Nguculake sirah digondhali petite malah gawe wirang karo aku. Patih kula wonten dawuh. Ayo goleki sing jenenge Janaka tak pateni kanggo males wirangku. Kula mirang pawartos Raden Janaka wekdal menika dhateng kraton Slagaima jujuk nyang Slagaima dina iki. Miat langening kalang nyiwan aglar pandamuncar tinon lir kekoneng surem sorote tanpa adang kasor lan pajaring purnameng gegono Gegancangan Prabu Jata Gimbal kadheraken patih Ditya Kala Tenung Telu Braja ing cipta sumusul Raden Janaka jumujuk pring nagari Slagaima. Sinigek kang lumawat nengna kang kinucap. Ing mangke datan kadhi ingkang wonten negari Slagaima, Sang Nata Prabu Janenraja pinarak lenggah kahadhep sang kepara putra Jlandra panyayah kenya tinarika Rama.
Anenggih menika ta warnane kang awasta nagari ing Slagayama. Sanadyan to nagari alit parandene akeh para kawula ingkang mapan wonten ing jroning praja. Mula datane lamun to jejel pipit abencuke tepung tritis. Papan wiyar katingal rupa nggawit saking kathahing para kawula ingkang mapan wonten nadyan ing karaton Slagayama. Nadyan negari alit nanging kondhang kaloka kadaya saking atmajaning Nalendra ingkang jumeneng nata wonten ing nagari Slagayama. Sapa ta kang renggani madyan ing karaton inggih menika ta Sang Nalendra Werda. Haji Juluk Prabu Janenaraja. Nalendra watak santosa lair lan batosira. Milanggung sineyudan dening sedaya para kawula.
netepi berbudi bawa leksana. Lire berbudi angganjaring mula wisuda bawa leksana apa ingkang kadhawake dhateng kingun satetep lampahan. Mat kala wau lenggah wonten madyaning Gampar Denta. Ingkang kepareng adhep punika tawanane Atma Jendra kang mijil kakung sekawan cacahe. Anenggih Raden Dandang Minangsi Raden Gagak Baka. Sumambung pungkur nenggih Raden Podang Binorean. Ing madya katingasawanipun Raden Janget Tinelon. Ing wuri nenggih Raden Tambak Ganggeng. Sami kasuwanaken madyaning Pandhapi arsa kadangu dening Sang Nata Prabu Janenraja. Dening utamaning nata perputi pawalaksana lire perputi mangkono
Agung tenya paring dana Hangge kanjara saben dina lire perputi mangkono lire bawa laksana anetepi pangandika mengkoto nggir putraku kabeh wae Kulup Gagak Boko Podang Binorean Janget Tinelon lan sira Kulup Tambak Ganggeng kula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Dewaji alimbali putra paduka kula pun Gagak Boko kula nenek nuwun wonten dawuh Rama miji putra paduka kula pun Podang Binorean. Wonten pangendika ingkang dawuh Rama nimbali putra paduka kula pun Janget Tinelon. Nuwun wonten dawuh Rama nimbali putra paduka kula pun Tambak Ganggeng. Marmane kabeh para putraku padha ndak timbali mring pendhapa kene. Sak temene wis suwe nggone ingsun bakal ndangu marang sira Kulup. Bab anggonmu nganakake utawa ngedekake sayembara perang. Kulup mengku karep apa dene sira Kulup nganakake sayembara perang? Kawula nuwun amit pasang Kalimantabi sinawetara ngila menika lepatu ing Tulasari. Tinebih maing godha saha pidendha paduka ingkang sinuwun mila putra paduka sekawan ngawontenaken sayembara perang menika mboten awit saking kumedah kula ngetingalaken katiasan kula menika mboten dening manah kula sakadang namung kepingin badhe njejekaken dhateng adiling pernatan menika ingkang sepisan kaping kalih kula kepengin badhe milihaken jodho kagem Kakang Mbok Kuntul Sinanten sampun ngantos klentu pasiwitanipun sampun ngantos klentu pamilihipun gandeng Kakang Mbok mijil pembayun boten sanding tembe badhe dados pengayemaning para kadang-kadang sedaya. Mila ujuping manah kula Kakang Mbok kedah pikantuk jodho setunggal tiyang ingkang wibawa. Kaping kalih tiyang ingkang sekti mandraguna. Kaping 3 tiyang ingkang kedah saged menggalihaken dhateng kulawangsanipun. Kangjeng Dewaji mirsa piyambak kathah para nalendra ingkang sami nglamar Kakang Mbok Kuntul Sinanten. Upami kapilih salah setunggal sanesipun mesti badhe merengguk batosipun. Inggih menawi leres pamilihipun Kakang Mbok menawi ngantos lepat ing mangka sampun wonten saloka
Gegaraning wong akrami dudu bondo dudu rupa. Namung ati pawitanipun lepat pisan kena pisan. Menawi gampang luwih gampang, menawi angel-angel kelangkung. Dados supamanipun lepat pamilihipun menika mangke boten sagedipun wangsuli malih. Mila kanthi dasar kula ngawontenaken sayembara perang menika Diwaji ing pamrih Kakang mbok saged pikantuk judho ingkang cocok kalian kekudanganing para kadang sekawan menika. Putraku nggere Gagak Boko. Yen pancen mengkono kang mok karepake. Iku sawijining gegayuhan ingkang luhur. Gegayuhan ingkang utama. Nanging balekno maneh. Apa kanthi sira nganake sayembara perang iku ora mujudake sawijining pepalang tumraping priya nggone bakal ngayunake marang Mbak Ayumu Kuntul Sinanten. Ora jeneng pun bapa iku ngepal marang kadigdayaning para Nalendra. Lah kira-kira sapa kang bakal kuwawa nrenggulangi marang gridhaning anakku sekawan pisan. Mongko wis kondhang kaloka ngreh kadigdayanmu kulup Gagak Boko. Yen to nganti tanana ingkang amupu ateges Mbak Ayumu bakal dadi prawan tuwa. Kanjeng Diwaji kok maksih ngwatosaken kalian jodhonipun Kang Mbok. Menapa Kanjeng Diwaji supe dhateng dawuhipun piyambak ingkang sampun rumentah dhateng para putra. Siji pasti, loro jodho, telu kabejan dawuhipun Ding Diwaji mboten kenging ginayuh kanthi srana menapa kemawon. Menawi tetela jodhonipun Kang Mbok sampun dumugi kula kinten boten badhe dangu. Mesti wonten sawening Nalendra ingkang saged ngasoraken dhateng kang putra sekawan menika Kanjeng Diwaji. Anakku nggih, anakku. Pun bapa nyumurupi dhewe akeh korban kang saka tanganmu. Lupute apes awake, ilang nyawane. Kuwi apa ora teges ndheder dosa nggih. Mangke rumiyin Kanjeng Diwaji. Saupami wonten ingkang sakit agengipun dados bebanten. Pejahipun Ratu kula mboten pejah siya jalaran piyambakipun ngandhemi dhateng tekadipun ingkang mboten saged dipun penggak sinten nggih mawon. Jer sipating tiyang menika ngurungkepi dhateng tekadipun ingkang leres kalian sae menika dados kusumaning bangsa. Mila Kanjeng Diwaji sampun marawasku watos. Menawi sampun pesti jodhonipun Kang Mbok menika dhateng. Kula kinten boten badhe dangu Kanjeng Diwaji. Siang pantala ratri amung cipta pukulun tanoliwan kaeksi. Mila katur kang cundha menik prasasat rageng ulun kang sumembah. Mungguing padanto Prabu miwang kagungan to singsim. Sawetawis pangandikaning Prabu Jalin Raja lan para putra. Dadak sawaning Nalendra saking manca nagri. Rang-rang ring driya panggali ing nata
wonten ing raratu Aulen wun amit pasang Kalimantan Bisnabeta nyelontuni kalpating tulah manusinipun kula ingkang sowan won ngrasa paduka ingkang sinuwun kawula nenak-nenan. Dipun tepangaken kemawon kula menika wingking saking nagari Simbar Manyura. Negari kula tepih saking mriki dadak nyabrang sekanten numpak baita laminipun 7 dinten 7 dalu. Kula menika nalendring Simbar Manyura jejula kula Prabu Surabrama Diraja. Anggen kula sowan kanthi beta Bandareja donya pinten-pinten jung pinten-pinten brau. Turuting margi kula sampun nggih ganjar para kawula paduka ing negari ngriki. Wontene sowan kula ngrasa paduka ingkang sinuwun kula badhe kepengin ngebun enjang jejawah sonten nitipaken daging stampel getis tetes balung ceklek kulit sesuwek. Mugi kersa paduka ndaken putra mantu kaliyan kula kepengin badhe dhaup kaliyan ingkang putra ingkang mijil pembayun nami Dewi Kuntul Sinanten. Kula pitados paduka gadah mantu kula ingkang putra kula garwa boten badhe dawah parang nanging tertamtu badhe dawah kasur babut krana kula menika ratu sugih berbondo berbandu. Kula menika dereng nate gadah prameswari tasih Joko Kemalakala namung selir kula kawonten kawandasa iji. Menika ingkang kula kelempak wonten ing negari kula. Kanjeng sinuwun paduka tertamtu nampi dhateng penglamar kula. Paduka kedah nampi penglamar kula. Awit kula ingkang badhe nyengkuyung asma paduka kula ingkang badhe ngarumaken negari paduka. Menawi sampun gadah mantu kula langkung kiyat negari paduka ing Slokaima ngriki. Lan menawi kula sampun kelampan dados garwanipun ingkang putra pun Dewi Kuntul Sinanten kula boten badhe niat wangsul dhateng negari kula. Kula badhe mapan wonten mriki selami kula gesang nderek paduka ingkang sinuwun. Negari kula badhe kula sade. Tiranipun donya kula beta dhateng ing karaton ngriki kula sokaken wonten ing ngriki. Menawi kangge gesang setahun kemawon kula kinten boten badhe keweran. Bibaripun setahun lah menika pecah gesang kula nderek paduka ingkang sinuwun. Wonten kekiranganipun paduka kula aturi nomboki. Namung boten badhe dangu paduka nomboki gesang kula mari kula menika saged obet piyambak. Kula saged budidaya piyambak kula badhe nyambut damel alit-alitan rumiyin. Mangke menawi sampun mapan saking ngrembaka ageng wah mesti badhe gesang ingkang mulya ingkang putra Kuntul Sinanten. Sinuwun laing ngantos paduka mboten nampi penglamar kula. Wah watak kula sinuwun. Kula menika menawi gadah karep dipun sulayani menawa dipun jejiwing kuwanda kula. Kula gadah karep kedah kelampan mboten kenging mboten. Nang ngantos kula mboten kelampan dados niat kula oh sinten mawon kula waneni. Kelebet mara sepuh. Menawi ngantos nyentulani pikajeng kula buat-buati sedaya. Ingkang menika monggo kula lindhaupaken kang putra kula Prabu Surabrama Diraja. Ha cangkeme wak-wakan modar dening tanganku. Lihat. Wah, pancen ngalam donya iki neka-neka isine. Ana ratu teka. Ngetupurus tembunge nganti munthuk tutuke. Aku nepungake wae durung dheweke wis ngandhakake yen kuwi pratu saka ing ngendi iki mau? Simbar Manyura apa piye mau? Prabu Surabrama sapa iki mau? Wah. Ya. Ngumbar sanggup mamerke donya ning entek-entekane malah arep melu mara tuwa.
Wah, lah konangan anakku Gagak Boko. Wah, Nger. Mesakno sajake kuwi ratu ringkih lho, Nger. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon Lirikin sanging sang maweh gandrung Terus maling ra gelah-gelah jagat Allah kepeki mau no pakarti ning jajilan sapa iki wani nungkak janggutku. Ladal. Meleone tramu bolong no kupingmu iki atmajaning Kanjeng Rama Prabu Janenraja. Kadang anom Kakang Mbok Kuntul sinanten haranku Raden Gagak Boko, ha? Sopo? Raden Gagak Boko. Waduh, nyumbari karaku. Nalendra Simbar Manyura Prabu Surabromo Diraja. Tak jaluk mbakyumu. Kowe kelakon karo kelawan mbakyuku waton kowe bisa nyempal bau kanan kiringku. Piye? Lek mung jaluk empal wae aja ngwatirake. Tak gaweake pirang panci, pirang jeding tak wujudi. Weh, wangune rada sida rungon ratu iki. Piye? Pitukono apa? Kowe aja ngina karo Prabu Surabromo Diraja. Aku ratu sugih. Aku ora bakal kengguh karo nggonmu pamer donyamu. Lho. Sing amer segane sapa? Kok kowe banjur nganake amer, ora sae kok amer. Weh, wong budhek iki kok ngelamar. Ora ngluwake kelakon gepuk negara Sloga Imo. Ya. Ampun. Waduh, sentosa dodo baune. Ketiban tangane kaya ketiban ganden wesi sirahku. Ayo maju, aja sumbar longgok. Cempuling brodoli sesemu parat.
sinuwun saestu seda wonten rananggana paduka sinuwun. Waladala wurung rabi sida mati ratu Gustiku. Weh. Pomo aku iki bakal malesake sedaning sinuwun ora urung uga bakal nututi mati. Apa paedahe aku dadak males hukum. Ratuku Seda tak rukti ning negara aku mulih dadi ratu. Mongko kandining tumuwuh salami mung awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supadining sangsaya yeku pangreksaning Nun sarawuh paduka sinuwun kula ngaturaken ing karaharjan kula nuwun inggih Sang Prabu raharja pisuwan kula kalih sing urip manggih ing kayiwanan salam astuti kula katur inggih sinuwun sampun kula tampi dawah sesami Sang Penemban sami raharja oh inggih sinuwun sampun kula tampi paring permagi paduka ingkang sinuwun. Pangastawa kula katur Penemban sampun kula tampi kanthi gembiraning manah. Raden ingkang wonten ngandhap sami raharja. Nuwun inggih sinuwun dhateng kapundi. Sampun kadakwa menawi kula menika kami tambuh labet ketemben menika kula wuninga. Paduka menika nalendra saking pundi sinuwun? Dipun tepangaken sinuwun, kula menika nalendra ngawangga jejuluk kula Prabu Basukarna inggih Prabu Basusena. Inggih, kula Prabu Janin Raja.
Penemban menika sinten? Kula menika pendeta saking Sokalima, peparab kula Begawan Durna. Inggih Begawan Durna. Ladal. Inggih. Lajeng ingkang lenggah menika sinten? Kula menika Warangka Ngastina. Asli kula saking Pelasa Jenar. Kekasih kula Raden Patih Harya Sangguni. Oh, nggih. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi keparingipun sinuwun rawuh wonten ing nagari Slagayima ngriki. Wale-wale menapa Sang Prabu? Sowan kula menika dumunung kautus Yayi Prabu Duryudana Narendra ing Ngastina. Kepengin badhe nyuwitakaken dhateng Bapa Penemban Begawan Durna. Tinampi paswitanipun boten ketang dipun dadosaken pekathik. Wondene salabetipun Bapa Durna wonten ing ngriki sampun ngantos wonten ingkang hangladosi kajawi putra Paduka ingkang mijil pembayun sesilih Dewi Kuntul sinanten. Lah menika cetanipun mekaten sinuwun. Ngakang Sokalima menika rak pendhita sampun werda. Sokalima menika mboten wonten satunggiling wanodya ingkang pantes ngladosi Kakang Durna. Dipun padosaken dhateng pundi-pundi mboten purun. Piyambakipun purun palakrama namung kepengin dhaup kaliyan putri Slagayima. Sinuwun kangge amemanjang yuswanipun Kakang Sokalima mugi wonten lilaning kalih Kang putra Dewi Kuntul sinanten. Kula suwun kula dhaupaken kaliyan Kakang Begawan Durna. Nuningga sinuwun kula semanten ugi leres menapa dawuhipun anak kula ing ngawangga talah kadang kula Yayi Arya Sangguni. Bilih pun keparingaken Kang putra kula suwun pinangka jatuh krama kula. Badhe kula kanthi gendhon rukon. Nuningga kula kanthi gesang bebrayan wonten ing pertapan Sokalima. Wiladal. Ya jagat Dewa Bathara. Ngaturaken sanget agenging penuwun ingkang tanpa pepindhan. Keparingipun Sang Prabu badhe nyuwitakaken Begawan Durna kepengin dipun dhaupaken kaliyan putra kula pun Kuntul sinanten. Kula mboten badhe nukarta dawuh Paduka. Namung mbok bilih Paduka sampun mireng pawartos menawi ngriki menika wonten sayembara perang ingkang dipun dekaken anak kula Gagak Baka sakadang. Inggih sinuwun, kula ugi sampun mireng perkawis menika. Namung menawi ndaharatur kula mugi dipun andhapna kewala bendera perang. Sampun ngantos ingkang putra badhe ngawontenaken sayembara perang kaliyan utusan saking Ngastina. Kula namung ngeman dhateng gesangipun ingkang putra. Marambah makaping anggen kula paring pitutur dhumateng anak kula parandene tutur ketawur boten wonten ingkang dipun gega anak kula. Kados tugu waja watakipun puguh kedah dipun leksanani. Menika namung dumunung iman kaliyan Kang putra lho sinuwun. Ewadene menawi pancen boten kenging dipun eman menawi sampun sungkan ningali sarating basa napa inggih mangga menika namung gumantung Kang putra. Namung yaktasipun Kang putra menika mangsih nem tasih tangeh gegayuhanipun tasih wiyar jangkahipun. Dewa semanten menawi boten kenging dipun lenggak kandhane saking mangga menawi kepengin badhe ninju neraka inggih mangga. Tur malih kula wastani menawi sampun bibar sayembara perang karana mboten wonten janget cinencang wonten ing alun-alun. Ateges menika sayembara sampun bibar. Menawi tasih dipun wontenaken sayembara perang mestenipun ranggih kedah wonten ing tengahing blabar kawat kentheng waja. Lawang boten wonten menika Kang putra.
Kala wau inggih jejeg wonten ing Blabar Kawat Kenteng Waja. Nanging nyatanipun boten wonten tiyangipun lajeng mlebet dhateng mriki. Lah menika malah boten kok adapur kula nyedhel dhateng Kang Putra menika boten keleresan menawi dipun bibaraken. Menawi sanesipun Kurawa menika dipun sumbari kenging ning menawi Kang sinuwun ngawangga menika kula namung eman dhateng gesangipun Kang Putra kersanipun panjang yuswanipun. Wah, clandan minggat ayo metu njaba legane atiku. Kandhane si Patih kang lenggah iki mau katone alus ning bisa ngabangake kupinge anakku. Lah nek nganti numusi aturing Patih iki mau gek kepiye apa bakal kelangan anak calone. Wah, aku ora tega ngger tak ulatake saka kedoan iki anakku. Rasa panas hatiku disumbari karo sing jenenge Gagak Boko iki mau. Aku digandeng metu dilarak ngino karo kawan Durna. Semengkira dia ada tandangane. Aja sampeyan sing tumandang, sampeyan kuwi calon manten. Lenggah sing kepenak sing nandangi bocah-bocah. Sampeyan cukup lenggah. Ora trimo aku dipanas-panasi atiku. Ya wis samestine marga wong pancen kuwi wong arep perang. Wis ayo Kakang lenggah kajaba nek anak-anakmu kalah monggo sampeyan genti maju Suwatana maju wae. Sikra cantut mregut ngembat wateng ngraposo mungsuh sangkep jojo waduh kaya katon lanang dhewe kuwi putra-putra Slagaimu. Sapa kang magut Raden Kartomarma kuwi sapa? Raden Jangetinelon. Ayo ulungno mbayumu. Waton bisa nglangkai bangkeku kelakon boyong bayuku. Wah legandang dening aku keparat.
Mreh mangsut narining kalbu kutine kang den bawane para kadang padha sumingkira dudu tandingmu iki amuk Suramarta Jayamarta amuk garebut aku sapa makut palagan Nalendra Ngawangga Nrepati Basukarna sapa iki Raden Podang Binurean ulungna Dewi Kunto sinanten waton bisa nyempal bau kanan kiring wah legandang dening aku kowe kemarat Waduh sentosa dada baune kepangaran amuk Suramarta aja sembarang lepasin Nraca Bala arang keranjang tatumu putra Slagayama yen kena gaman mati dilangkai sijine urip meneh kaya ngono iku bola-bali ora bakal bisa rampung yen mung dilangkai urip para kadang Kurawa mundur bali nang Astina Wakne apa? Iya anak-anakmu kula wis padha kalah kabeh klebu sinuwun Ngawangga uga wis kasoran wakne. Terus dina iki ya wis kepiye meneh wong wis barang pepetan saiki sampeyan maju genti. Mbok menawa sapa sing ngerti yen sampeyan go maju kabeh padha kalah karo tumandang sampeyan. Oh iya. Ya. Aja sangar. Kowe harus ngerti kondangku ta? Aku Pendeta Sekti Mantara Kuda Praja Malukon. Iya, aku wis nekseni. Yen mung tanding karo anak-anak sing wujud kaya ngono kuwi sepira banggane. Tak sambi sila tumpang ora nganti sewengi. Iya, tenan. Aku ora maido katikdayan. Oh iya, aja kuwatir. Ora-ora nek nganti 38 menit meneh. Iya, wis kamandang tumandang. Lho ning kok iki dinane apa iki? Hah? Iki dinane apa? Iki dinane Senin Legi. Senin Legi?
Iya. Oh, lah iki pas dong apesku di. Iki ora kena aku maju yang perang. Nganti aku maju perang ora urung bakal mung ketiwasan. Iki pas pringkelku iki ora kena iki. Lah terus nek bisa ya liyane dina Senin Legi. Legi iki manis lho. Manis iki ora kena dienggo perang. Basa legi kudu dikenyami karepen enak. Lah prayogane. Ya wis ora sah saiki le perang. So kapan? Besok tutuke meneh. Bar Senin Legi. Lah terus prayogane bali dhisik, bali. Ah ora urung sida urung ora kelakon iki. Mrih mangsut nari mengkalbu Budine kang den pawani wenganing Tyasukarila badane kabawah sami Sabyan tunut sakarsa tanrekasa kang pinarti Nuwun sarawuh paduka ingkang sinuwun sarimbit dalah para satriya winantu karaharjan rawuh paduka wonten ing negari kula ngriki. Nuwun inggih Sang Prabu sampun kula tampi paring perbagi paduka Sang Prabu. Nuwun inggih sinuwun dhateng kapundi. Wah, ya wis tak tampa perbagimu. Nuwun inggih sinuwun dhateng kapundi perbaginipun sinuwun. Kepareng kula nila krami sinuwun menika nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kawula nuwun inggih Sang Prabu menawi sudi amestani dhateng kula. Kula menika nalendra Ndhurawati Prabu Bathara Kresna. Wingking menika kadang kula Yayi Prabu Puntadewa Ratu ing Ngamarta. Galah kadang kula Werkudara, swana kadang kula Yayi Janaka. Wah, ta.
Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten sedaya kelepatan kula sinuwun. Ngantos kula cumantaka wani lenggah jajar kaliyan paduka. Sinuwun. Nadyan dereng muningani dhateng prayagungipun namung asma kula sampun mireng. Paduka sinuwun kang pengawak Sang Hyang Sumangi Jawantah kanugrahan sanget dene negari kula kerawan paduka sinuwun ing Dwarawati. Dalah sinuwun ing Ngamarta langkung-langkung Raden Werkudara dalah Raden Arjuna. Waduh. Bejo kemayangan gesang kula dene negari kula kerawan paduka ingkang sinuwun. Anakku nggih, anakku Gagak Boko, Gagak Boko. Bejo kemayangan negaramu kerawan Alindra ingkang agung ya nggih. Haula nuwun niki. Aduh sinuwun, mboten nyupena, mboten legewa menawi paduka badhe rawuh wonten ing negari kula ngriki sinuwun. Sampun ngantos paduka kaselak kondur inggih sinuwun keparenga kula suwun semene ngradi dangu wonten ing negari kula. Kersanipun ketumrapan kamulyan negari kula ing Slagayama ngriki sinuwun. Ngaturaken penuning tanpa pamit. Anggen paduka ngesakaken katresnan dhumateng kula sakadang. Kajawi menika Sang Prabu. Sowan kula sakadang menika namung badhe nanjihaken pawartos ingkang sampun kontab dumugi negari Ngamarta. Pawartos menapa? Menapa dawah leres bilih ing mangke negari Slagayama wonten sayembara perang. Ingkang ngedekaken sayembara perang putra paduka piyambak. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng Kang Putra dawuhipun badhe dipun dhawuhaken kaliyan Kang Putra ingkang mijil pembayun. Inggih, namung sampun bibar kok sinuwun. Sayembara perang sampun purna. Kersa paduka kados pundi? Upaminipun dereng bibar. Kepengin kula badhe nglebeti sayembara perang ing pengajap. Kang Putra badhe kula suwun kula dhawuhaken kaliyan kadang kula Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Gandeng sampun purna lajeng sinten ingkang saged mupu sayembara. Ingkang mupu dereng wonten namung ingkang bibaraken kula piyambak. Langkung-langkung sareng kula mireng bilih anak kula badhe winengku sinuwun ing Ngamarta. Kula caosaken tangan kalih ingkang tanpa pitumbasan menapa-menapa. Monggo kula caosaken menawi anak kula dipun kersakaken sinuwun ing Ngamarta. Bejo mulya gesang kula dene anak kula dipun kersakaken sinuwun ing Ngamarta. Kanjeng Rama, apa Gagak Boko? Wah, sayembara dereng bibar. Kula dereng rumaos sing ngerek gendera. Kula tasih wani nglajengaken sayembara perang. Gagak Boko. Aja kumalancang wuwusmu Gagak Boko. Yen liyane iki kowe kena ngepa kena ngilani dadane. Ning yen prayagung kang rawuh iki kowe aja pisan-pisan. Sugih gendel Bandawani. Ora kulak pawarta adol pengurungu lamun Ngamarta Ndrawati wedhung ingkang sekten ulekaning kadingdayan. Yen pancen kepengin urip slamet panjang umurmu aja wani-wani kowe karo satriya saka Ngamarta iki. Mboten. Badhe kados pundi tetep kedah dipun wontenaken sayembara perang. Menawi ngantos boten dipun wontenaken sami kalian paduka ngremehaken Kang Putra piyambak. Upama tak remehno ora ana alane ora walati, amarga kowe kuwi anakku. Sinuwun kados pundi? Saking derengipun ingkang putra kula nderek mirengaken. Kula mrayogakaken menawi sayembara perang menika dipun lajengaken kemawon. Wah, sampun sinuwun. Sayembara perang menika dipun lajengaken kemawon. Wah, sampun sinuwun. Kula aturi ngeman anak kula namung sekawan menika sinuwun ingkang jaler. Menika namung muda punggung keras budi kurang titi kaduk wani kirang dugi sinuwun. Kula nyuwunaken pangapunten. Ratu Ndrawati. Yen to Ratu Ngamarta ora wani tanding karo aku genah nek udu wong lanang.
Yen pancen lanang sejati ayo kudu ditempuh saya boro perang iki. Wis mantep lahir batin, wis kudu bisa ngalahake aku. Aja kakean bebanggal metu aku sing nandangi. Anakku nggih. Kuntul sinanten kula wonten dawuh Rama. Sedulur-sedulurmu wis padha ora ngerti udur kabeh. Dieman karo wong tuwa ora kena. Puguh nyukengi nggone nganake sayembara perang. Mongko nggih ingkang kari iki mau ingkang rawuh Nalendra Ngamarta sinuwun Prabu Punta lan sinuwun Prabu Bathara Kresna sak sedulur. Beja mulya kemayangan uripmu dene kowe dikersakake sinuwun Ngamarta. Ning kepriye nggih? Apa nggon arep entuk jodoh datanggo banten sedulurmu papat? Rama, piye? Menawi mekaten menapa langkung prayogi kula ingkang kedah ndhawuhaken dhateng kadang kula supados sampun ngantos kalajengaken. Loh, lha yen kowe gelem lan bisa menggak, syukur bejo kemayangan. Kono nggih susulun nyang alun-alun penggaan adi-adimu kae. Sopo Kang Magut? Raden Podang Binorean, Raden Werkudara. Ayo yen kowe sembodo ngaku aja mok teruske ngono nganake sayembara perang mumpung durung tak tandangi. Mati tak andemi. Ayo pancen sekti mandra guna prawira jayeng palunggon sing jenenge Werkudara. Kadangku padha kalah tanding karo kowe.
Para kadang padha elinga yen aku kowe kabeh duwe aji klontongan wesi kang dumunung ning epek-epek. Ayo aji klontongan wesi padha dipusus karepen metu saka ngepek-epek ditimbake kabeh nyang Werkudara. Werkudara didenggak kanggo apa? Kok mandek nggonmu Bandayuda napa? Wah, akeh wesi ditibake menyang aku. Nganti kaya udan akeh. Sumurupa iku mau ajining Gagak Baka sak sedulur jenenge aji klontongan wesi. Nadyan si Adi kuat nanging sangka akeh klontongan wesi kang tumiba mesti si Adi ora bisa maju. Prayogane piye? Kowe mau teko nggawa gaman godo. Iya, pancen aku nggawa godo rujak polo. Godo sing gedhe dhuwure mung sak wit gedang kuwi enggal nggonen tameng. Namengi klontongan wesi iku. Ngestake dawuh kespa kakangku. Godo lambita muka kang gedhe dhuwure mung sak wit gedang kluthuk. Denobata betaken Raden Werkudara pinangka tameng klontongan wesi ajining putran Slagaima. Klontongan wesi saya nglumpuk, saya nglumpuk. Saya numpuk, saya numpuk. Kadane Werkudara kang maune mung sak wit gedang kluthuk. Ketambahan klontongan wesi saya dhuwur, saya dhuwur. Nganti pantok entek klontongan wesi dhuwur gedhening gada. Dhuwuring gada bisa mayungi sawah 4 hektar. Piye Di? Priye Kakang? Hajimu wis entek. Wis entek. Aku ya wis entek ajiku. Aku ya wis entek ajiku Kakang. Ajiku ya wis entek. Walah. Wis nek ngono cocok karo wangsiting dewa sing wis tak tampa. Sapa sing bisa ngentekake ajine dhewe ya kuwi sing pantes diswitani. Gendera perang dikerek mudhun dihayo mertobat karo Raden Werkudara iki. Raden, kula sampun tobat. Kula sampun teluk Raden. Kula inggih sampun mertobat Raden. Kula inggih sampun mertobat Raden. Wis ora mok tutuke kowe tanding karo aku. Ah, mboten sampun kula kerek gendera kula perang. Mbayu kula sumanggahaken paduka Raden. Namung sampun dados upaya kula sak sederek. Sinten ingkang saged ngasuraken kula inggih menika ingkang kula suwitani wiwit kula gesang ngantos pejah kula. Yen pancen mengkono tak tampa pasuwitanmu. Gagak Baka podhang binurean janget tinelon kuwi tetep dadi wadya balaku. Kowe tak dadekake pepatihku ning munggul pamenang. Inggih katuraken penuwun. Tambak Ganggeng nuwun wonten dawuh.
kuwi arep tak siwitakake mbarep kakangku karepen dibiwada dadi patih ana Ngamarta. Lho nggih ngaturaken panuwun. Ayi padha nekseni dhauping Mbak Ayumu karo mbarep kakangku. Sinuwun kula Sang Prabu keparenging jawata kodrating jagat anak kula pinesti dados jodhonipun sinuwun. Kula nuwun inggih. Ingkang menika kula sumanggaaken anak kula pun Kuntul Sinanten. Sampun lila kula garwa lair batos kula mboten gondhani malah dawah keleresan kula gadah putra mantu paduka. Koko Prabu nuwun kula kepareng wanekseni Yayi Dewi Kuntul Sinanten badhe kula garwa batos. Lho. Leripun kados pundi kok garwa batos? Nadyan dados garwa kula namung boten ngladosi wonten ing tata lair. Badhe kula anjingaken sajiwa kaliyan kula kersanipun ngladosi ing batos kula. Lho inggih. Namung nyemanggaken. Yayi Dewi Kuntul Sinanten kula nuwun wonten dawuh. Tetapi Yayi Dewi dadi garwaning pun kakang. Kula nuwun inggih sinuwun. Siang pantoro ratri lugunipun kula inggih namung budidaya sinten ingkang pantes kula sumitani. Gandengan paduka ingkang saged mupu sayembaranipun kadang kula. Sinuwun kula pasrah jiwa raga dhateng paduka. Mara waspada nopun kakang bakal nglengakake lawanging sawarga. Tan samara pamoring suksma Sinuk maya winah ya wingasepi. Binuka wiwaraning sawarga Prabu Punta mulat Dewi Kuntul Sinanten anget menika titising wahyu Purbalaras. Pinesti dening Gusti Kinodra dening jagat lamun wahyu Purbalaras. Ya wahyune katenteman kedah manunggal dumateng wong kang ajiwa suci, wong kang tuhu manembah marang Gustine. Kudu manembah lan manunggal marang wong kang kedunungan Kalimasada. Mantenging panyipta anggendeng Dewi Kuntul Sinanten nunggal sak jiwa marang Prabu Puntadewa. Sinuwun langkung mantep manah kula dupi anak kula winengku garwa batos kaliyan paduka ateges wiwit ngarca padha dumugi ndelan tertamtu mboten badhe pisah sarambut. Kula nuwun inggih. Sinuwun wasitaning jawata anak kula menika kadunungan wahyu Purbalaras. Sinten ingkang saged mboyong anak kula persasat nampi wahyu Purbalaras inggih wahyuning ketentreman. Sinuwun pinesti dening Gusti Kinodra dening jagat bilih inggih namung paduka ingkang saged nentremaken jagat saisinipun. Mboten nama mokal saha aneh menawi paduka ingkang saged nentremaken jalaran paduka ingkang sampun ajiwa suci, ingkang sampun rah petak dalah paduka ingkang sampun kesenungan kalima wisada. Kula niki kula namung nyumanggaaken sinuwun bara nganggen paduka menggalih dumateng kula dalah para kawula kula ing negari Slagaima. Slagaima inggih Ngamarta, Ngamarta inggih Slagaima. Ngaturaken panuwun semanten pandhaku paduka dumateng kula. Ya, geger Jawi. Ana apa iki kok? Gara-gara njaba nuwun paring kula matur. Iya, ana apa nggih tambak ganggeng? Geger Jawi wonten parang muka wujud raksasa ngamuk punggung Suratantaha. Madosi kekasih Raden Janaka. Raksasa saka ngendi? Ngakenipun Nalendra saking Guwa Silomangling. Prabu Jata Gimbal
Arjuna wonten dawuh. Duwe semayan apa? Mangke kula ingkang ngedali. Halus bebudenmu nanging ketoh pakartimu kowe Janaka. Kowe gawe srana wirangku ana donya. Kowe jaring ngulungake bojomu nanging kowe gawe wirangku dina iki aku kudu mateni kowe Janaka. Prabu Jata gimbal ora weruh ing becik digawe becik malah males ala. Yen pancen kuwi arep munasika aku sedeng bobot. Untut dening aku. Raden Janaka mentang langkap sinandhangan Warastra Kyai Sarutama kalepasaken medal saing kening langkap cumana aning jangganing Prabu Jata Gimbal dadi lan patine. Sinuwun paduka saestu seda sinuwun sinuwun seda iki piye iki urung nganti kelakon jauh mati. Janaka kowe tak siya karo sinuwun Prabu Jata Gimbal. Ya, titelala aku bali nyanggo sila mangleng gedhekke putrane sinuwun sing jenenge Kala Srengi. Arep tak gedheke sune gedhe ben males karo patine bapakne. Nyatlangening kalang nyuwana gelar panta muncaran dina ndereka koneng surem sorote tanpa dang kasor lan pacaring purnameng gekono
purna nuwun para nalendra para satriya sumarambah para narapraja nyaturaken sanget agenging penuwun ingkang tanpa upami kanthi rawuhipun para kadang kula Pandhawa wonten ing negari Selagayama saged mahanani pajar jagat kula lejar manahipun anak kula sedaya inggih paman sawangsulipun kanthi kula anggarwa ingkang putra saged mahanani icaling dahuru ingkang tumempuh wonten ing negari Ngamarta sumarambah negari-negari ing Arcapada sedaya sami kasawaban dening dayaning Wahyu Purbalaras inggih ingkang putra Yayi Dewi Kuntul sinanten kanthi mardikaning praja tentreming negari kamulyaning kawula menika saged to mahanani tentreming jagat saisinipun inggih kula inggih nekseni Yayi gandeng sampun paripurna Wahyu Purbalaras tinampi Yayi Samyaji ateges sampun purna lelampaning dinten menika monggo sak puran ngelampan menika sedaya kula dherekaken minggah dhateng ing pamelengan ngunjukaken syukur dumateng Dyat ingkang Maha Agung mugi Gusti tansah maringono pajar nedahna margi anjog dhateng kautamen kanthi sarana para kadang sedaya titah Ngarcapada sampun ngantos supaya dhateng gegebanganipun piyambak-piyambak siang pantratri monggo sesarengan manembah dumateng Gusti kang hakarya jagat medal margining agami ingkang nasuk piyambak-piyambak kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti sepisan merdika tetep merdika salaminyo
ra